Tapi kemudian perilakunya kan pacaran, bedino ketemu goncean, pacaran. Iku pinter setan. Iya artinya kan setan pinter. Tetap dia ono sing kalah. Rupa-rupanya kalah, setan ini gak akan berhasil dirumusno si santri ini sampai pacaran mbek lonte. Paham ya? Sampai wong nakal ya. Tapi setan ya mau gagal total ya mau. Paling angel bedakno ning ngoten. Wah, iku panjang rupa. Iku jenenge talbis, wala talbisul haqqa napa? Bil batil. Dari segi nilai santri iku hak. Tapi dari segi akhirnya goncekan mojok ngalor ngidul dadine napa? Batil. Itu masalah paling susah sampai dino kiamat. Paham? Dengan jenengan. Iku jenenge talbis. Jadi setan ngendikane Kanjeng Nabi, setan sudah putus asa untuk disembah di bumi. Karena orang Islam apapun rendahnya imannya itu tidak akan sampai fatal secara tauhid. Ini ku nyembah setan. Tapi setan akan mentipu daya, memanipulasi, mengkamuflase sampai barang hak sawangane batil, barang batil sawangane napa? Pun akhirnya pacaran. Satu jilbaban sitok Islami napa? Pacaran. Nyongkone ge Islami. Mergo timbang pacaran mbek lonte mbek wong katokan cekak. Nah, setan terus mulai setelah pacaran mulai ono urutan berikut iku nentang kehendak wong tua nak ngelawak. Akhirnya dosane pacaran sitok, bariku dosane wani wong tua. Wah kata. Lah itu akhirnya ruwet. Akhirnya napa? Tenggene kehidupan sosial kayak gitu. Uang niku ngendikane Kanjeng Nabi nang kehidupan sosial kayak gitu. Wala tajassasu wong ora oleh uang niku ngendikane Kanjeng Nabi nang kehidupan sosial kayak gitu. Wala tajassasu wong ora oleh tajassus, saling mengintip. Setan pinter, misalnya wong soleh be wong soleh. Ini sebetulnya yang baik itu tetap jaga jarak. Misalnya kayak kula kiai, apinya jaga jarak hubungan be kiai. Wong soleh be wong soleh kok gak silaturahim, karena itu tadi. Dalam silaturahim yang tidak dielmoni, kula baleni, dalam silaturahim yang tidak dielmoni, itu juga setan iso slono. Misalnya kiai melarat sering dolan iki sugih. Pertama silaturahim. Suwe-suwe mersine kok telu duwe akeh. Omahe aku ngiyai puluhan tahun mangane kangelan. Pangeran adil tara adil. Setan ya ora goblok, setan iki mboten apa? Goblok. Nah, sing sugih ke suwe-suwe curiga. Silaturahim kok keseringan arep-arep disangoni ta piye? Sing sugih duwe dosa suudzon. Sing melarat mulai di dosa tomak mbek drengki. Tapi Pak Kiai ini kan gak mungkin setan langsung nggodho kena butuh hiburan dolan ning lonte. Iku kevulgaran, paham nggih? Kevulgaran. Iki pitre setan kevulgaran. Wong soleh kok langsung dolan ning lonte ora sawangan itu dolan ning padha kiai ini. Setan iso numpang membahayakan apa membarakan api hasad. Mana agar kiai rasan-rasanan saiki kiai gede sira kena dinut donya tok ngomahe bek donya. Harga bek mobil banyak rezeki lho ya ta wong awake sugih kiai lagi napa? Sugih. Nah gak sing sugih mulai curiga. Silaturahim kok keseringan cara arep disangoni ta? Ini pentingnya ya, bahwa kita sunat silaturahim, tapi ya kita elmoni. Saat ada silaturahim ya kita kalau tidak ada elmoni, ini setan akan punya peluang menipu kita. Ya, akan punya peluang menipu kita. Ini cara bahasa NGNU napa? Menyalip ditiku. Ini penting kalau aturakan mergi setan sing paling mandi lewat talbisul haqqi bil batin. Sebab itu kata cerita tentang kitab-kitab tasawuf ana wong bodoh ibadah. Salat terus ning masjid. Iku katakan cerita-cerita ngono. Sing dikipasi setan wong alim sing turu. Ditakoki ya, Pak. Tan. Iku sing salat tenan ana nggo godho ana wong alim turu mbok kipasi. Malah salat keliru wae ora ngarah dicatet pangeran. Lah apa hubungane kowe kok malah kipasi sing alim beda tangi. Nah tangi bener salate malah repot. Ben sing alim ben.
Ini contoh-contoh kecil betapa setan itu bisa manipulasi saat kita di tengah jalan. Haji ki ngoten. Haji ku apik, sapa sing darani haji apik? Mergo haji ku ibadah sing nak mabrur mlebu swarga. Tapi bareng-bareng mulai setan yo ora kurang, wong berkaji ra mesti mulai ditilik wong akeh. Dhisik yo sopan santun wis pendeke wong Islam ra tau nang Mekah rugi. Ujug-ujug dekok edah ngono piye. Mayoritas wong Islam ora kelar kaji. Kena omongan ngono-ngono mbok baleni nglarakno wong akeh. Gajaran kaji ra sepiro nglarakno wong pirang. Sepelepak, plepok pokoke wong Islam ora tau kaji bedheke ru. Mergo dhekne saiki kelar. Lalu kalau baru ke Mekah lah, ya tau cerita. Gus untuk cerita apa? Cerita apa? Ya cerita anak ibadah gue apik. Lah aku di dua ibadah umroh, lah kira itu ibadah sabar. Pokoknya pada apik ya. Lah aku ngalim kan malah geruduk model awam ke pintu, tapi ya kanut setan aku.